Dihidupkan kembali itu dalam arti tidak bisa mati berarti. Duh, Karena rohnya tidak masuk ke dalam situ. Iya, karena rohnya tidak masuk dalam, berarti bukan bukan manusia yang seperti ini. Maksudnya bukan manusia yang awal sebelum sebelum kiamat. Kalau manusia yang awal sebelum kiamat, kalau dia dikatakan manusia ketika roh itu lekat dengan jasad kita kan itu. Begitu sampai pada waktunya roh kita diambil, kita meninggal kan gitu. Ketika kiamat keseluruhan, semuanya dimatikan kan. Lah, ketika dihidupkan kembali, bahasa dihidupkan itu bukan berarti mesti ruhnya dikembalikan kembali Nah, kan gitu. Ini yang napa niki dalam pengertian ilmu bab ruh. Bab fisik utuh, Mas. Daging, kulit, daging kembali lagi. Berarti dalam konteks ini sama dengan penjelasan jenengan ketika bayi tadi, berarti. Lah nggih. Nggih, Ketika nggih bayi niku tadi, wau. Masih hidup tapi ruh belum Belum dimasukkan. Dimasukkan. Sik janin umur berapa hari, berapa minggu, berapa bulan, intinya baru 3 bulan nih. 4 bulan. 4 bulanan dikei ruh nang Allah. Nggih iki mang sing tanggung jawab sing iki ya. Walaupun Wong ruh secara kembali. medis nyambung Nah. anune urate. Organ tubuhne iku. Tapi manusia ilmu kedokteran iku neliti iku kemampuannya cuma di situ. Ten mriku mboten mampu teng riyan, wong iku kendake Allah. Ngoten mawon bab-bab penemuan iki kata kita dibohongi oleh nggih sing niku-niku wis kedokter-kedokteran menika. Kenyataane sing sak benere nggih melalui sholawat niki sing hake Allah. Aja ngono. Rasulullah ae yang belum ana bedah-bedah. Rasulullah sik sing dibedah, ngene sing diakoni sing yang menemukan adalah orang non muslim, wong nika. Kenyataane sedanten niku wis Kanjeng Nabi. Dibedah nggih, dipersuceni jerone nggih. Lampu mawon nggih Kanjeng Nabi wiritane murup awake. Sing nemokno lampu non muslim, bedahe awak non muslim, wis babas sak karep-karepe ngono wis. Pokok kita niki nggih kita imani nggih sedanten meniku krana kita Islam nggih melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih, Mas? Anu, Mas.